Alah cabang bayi dah iki dancer ket ngendi iki mo? Iki ket Korea wo kabare wo iki. Lah iki umpamane nanggap ngono kira-kira biayane pira mo? Ya mbuh yo ora ngerti ya mesine karek pirang jam jope kuwi pirang jam utawa pirang dino utawa pirang bengi ngono lho. Wah mestine lek wis iki wis jam terbang tinggi mesine jam-jaman lho iki lek nanggap. Iya jan gayeng banget mo iki jan apik banget iki tenan pokoke lek jatah ditanggap nyang desa ngono iki lho pokoke lek wong sak desa kami tenggengen iki urung eneng lho iki ning TV-TV lek sing model kaya ngene iki. Lah iki lah bete urung konangan stasiun TV to wa iki ketok lek jatah konangan ngono no. Lah iya to iki no terus dadi acara favorit lho lek jatah iki diangkat nyang TV iki anu mo. Iya lek jatah wis dilebokke nyang TV iki ya mbuh sedeng mbuh ora tipine cara anune iki jatah ya wis rame tenan lho lek iki wo tenan lho. Maksudmu rame wong arep ngedoli tipine dhewe-dhewe ngono apa? Ya pokoke rame ya ening sing bodhem TV, ening sing banting TV, ening sing ngedol TV, pokoke rame intine lek jatah iki engko iso diangkat iso mlebu TV lho ning sedeng apa rame karek kuwi lho. Ha iya.